Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam santun, salam rahayu buat sahabatku semuanya yang ada di Indonesia, di luar negeri, di mana saja berada. Moga selalu dalam kebaikan, kesuksesan selalu, dan selalu dalam lindungan Tuhan Yang Maha Kuasa. Yang baru nemuin channel Dalang Temon, mentir, serakin, mohon like, komen, dan subscribe-nya ya. Di pagi hari ini Mbah Temon mau sarapan. Monggo sing dereng makan pagi sarengan. Iki lawahe sambel mriki. Ya, iki sambel. Sambel ngeten iki sigabele simbok. Lah niki Mbah Temon dikai niki, diolahne niki. Niki nopo? Iki panganan desa sing paling kudu tresnani. Nggih, iya. Ayo nopo iki? Niki dikai glepung karo dikai godhongan sembutan. Loh, sekane sego putih. Iya ta? Mangan sego putih. Wawahe sembutan dikai glepung. Iki sembuhan iki. Sembuhan godhong sing berambat-berambat nih lho, ditombo loro weteng. Lawon karo sambel korek. Dadi mangan iki sak entene apa adanya, nek segone sego putih. Untuk sahabatku semuanya, monggo akan sarengan sarapan pagi. Sego putih pawoe sambel korek. Ya drama dulu becik ngalih. Ngalih rasa melurusane. Memang senengane ngelek-elek sambel korek. Sambel iku lho mriki iki sambel iki. Sego putih sambel korek. Muga kita sami entuk rezeki kang luwih ya. Aja demen seneng elek-elek, elek-elek wong liya. Mergo eleke dhewe sak untuke sepuro. Lawur-awur ngeten iki riyen. Segone ben mambu sambel. Terus iki kalih godhong sembukan dibuntel dong gedang iki glepung. Godhong sembukan buntel godhong gedang sing masak di simbok. Godhong sembukan buntel godhong gedang kekancan ora perlu amuk-amukan mbok seduluran. Muga rezekine iso antuk kabagyan lan katentreman kamulyan. Iki iki ditulis mriki. Iya kena lepung tadi rotu ulat ulat. Nah ini kita dong sembuhkan nih. Mangan saya nih coro wong di sokuno yang ini dong sembuhkan. Buat sambur tapi sego. Saya bukane rodo anu rodo ngelet tanget iki ciliane Mbah Temone mangane wit biyen ya biasa godhong sembuhan wis enak tenan lah niki dicampur diulek-ulek ngeten karo sambel korek. Ya. Mangan sego putih sambele korek. Gitu. Pikirane digawe lilih, lilih ini nrimo. Ora sah demen sok ngelek-elek.
Mbah Dalang temoni sak enake. Godhong sambuane dicampur glepung. Salam santun, salam rahayu kagem rentang sedayanipun. Wonten Indonesia, wonten luar negeri, mugi tansah minantu kayuanan pinan murah rezeki. Untuk ketentraman kang sejati, nggih dhahar sareng. Eman-eman kula korepi sampeyan sisih kalat godhong gedhang ya jan enak man dulek sambeli tambahi sambeli korek ben sepedep. Nah, hitungan lagi ramaduk, rasa nangis, rasa mewek. Bentuk-bentuk gedang ini pun jelas. Salam santun, salam rahayu, kujub rumpun, gorej kini rumintu, kami mesem guyu, rasa perlu ngangkot atu, sego putih lamoe, sembuhan, singulane simbok telas. Mangan lawe godhong sembuhan campur glepung dipuntel godhong gedhang. Seduluran muga dadene katentreman Gusti Allah Kang Maha Agung tansah paring pitulung. Sambele korek wadahe lemper. Wol mantep sepedep. Nikmat tenan sambil korek wadai lemper ora sah seneng elek-elek ora sah seneng sok pamer dadi nek duwe apa wae ora sah sok seneng elek-elek seneng pamer sambil korek wadai lemper aja sok seneng elek-elek mring sesama aja sok seneng pamer mergo bondo ki mung titipan pangkat yo mung sampiran
gitu. Nyawa yo gadungan. Sambil korek wadah lemper, aja sok seneng elek-elek, aja sok seneng pamer. Nah. Nggih, iki wau sarapane Mbah Dalang temon. Wayah esuk kali simbok dolane godhong sembukan. Muga iso matuk leh golek etungan, iso mlumpuk leh golek sandang pangan. Salam santun, salam rayu, matur sembah nuwun, mugi rencang sedayanipun tansah winantu kasaenan dalam kebaikan. Mohon like, komen, dan subscribe-nya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.